ra ngekor wae cangkeme lah. Jon. Ngotak-ngotak Ngukum uangnya mbak kira-kira ngukur nubur kaya ngono kok nyapu kemana lo? Sampean lo, nah aku lah deleng-deleng ngujik nyapu di ketumbur lo tak hukum lah. Astagfirullah, Jon. Minyak. Wah. Rampung ayo. Mikir apa ger tibani. Ora weruh, Jon. Eh, makan. Kerjaan kaya ngono wae raja-aja. Liwat yo ngenteng wae sombonge ra eram. Iya, tak gendam, Pak. Nek cek kira-kira mah sambat utang wae. Kirane nek kerjaan ra info-info. Apa mending dikerjani wae dadi bocah loncat yuk. Pak, Pak. Ayo.
John panas. Sabar kek. Iya. Masa dibelah gara-gara telat, Ben? Iya. Kan nomor dibelah bareng, yuk. Pikir.